diroka tanda was kumiter kumolong mancorong mawuraan kumuru suarane anono wa tio ingkang kacicir sedaya miranti yo taroto bantu weh lo wase yeah, hey, yeah, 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 yeah. Ayo. Yeah. Heyo. Hey. Ayo, ayo, goyang kanan, goyang kiri bersama Turangga Wahyu, Turangga Muda. Ayo, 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 ayo. Ing bengi iku nalikane aku pisan ketemu tak untapake seliramu pamit aku pamitmu bali neng kutomu sepine ati nalikane ing wengi kuwi tak utapake seliramu pamit aku pamitmu bali neng kutomu ampung donga dong ayo jo tansah ngenteni sepi ning rasa ati iki kasih untukku sing dadi oh
yo, ayo, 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 yo, ayo, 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 ayo. Thank you.
ayo. Tanpa mikir yo kene tansah klisian, muntar muntir wetenge krasa kroncongan, saya kepengin wae nikmati sego pati, sego pati gawang gawang blendrang teri tempe sambel sawur melandingan terasi jeli tumpang kulup godong kates lembaran dipangan esok matuk lek mangan nasi nambi ngantuk dipangan bengi nyeni sego patik murah meriah. Yo, berhibur bersama Wahyu Turangga Muda. Ingkang dipun paringkan dening Bapa Gunawan Asrilo Tunggul Sari. Tanpa mikir yo kene tansah klisian, muntar-muntir wetenge krasa kroncongan, saya kepingin wae nikmati sego pati, sego pati gawang-gawang blendrang teri tempe sambel sawur melandingan terasi deli tumpang kulup godong kates lembaran dipangan esok matuk yen mangan si nambi ngantuk dipangan bengi nyeni sego patik murah meriah. Apa sifatmu saiki wis beda
kowe ninggalke aku mentingke wong liya aja selak batinku marang kahananku nimasku pesen rasa tresnaku. Yo.
ayo pas deh. Ayo dong pas. Ayo dina angeger. Awas.